barang. Yo sing wis tamu VIP teko, mesti ngumpul ning di ngono wis disambut untuk mendung-mendung. Perkara kok ndung-ndung utuh po anu nang ndi delok kanan. Indung-indungnya sih wingi wae sih dapur. Awang ben kok awang ngomong. Ben batu jang gendar gironge iso. Arek ngulah-ngulah ku yo penak wangkung buku. Ketoke penjaluane ora oke sih. Kan delok randone kae. Indung-indung 30 menit. Kapan sakit. Jalan dorong 10 menit. Coro caping tulis Yo apa ngono. indung-indung arep full. Mate ora pentas. Tabuhan sak dulure. Wong priwe lagu-lagu kok piye. Oh iya, sing indung-indung. Yang 30 menit. Joget. Lah itu indung-indung. Oh, Itu joget, joget. Engko nek wis di anu yuk penarine rono. jalan ke pangkang prasojo.